danyo sasmita jati sasmita wansiting dewa minangka sasmita ingkang para jawata hutan ingkang nyata kang dadi pratandha raja kang Sigrabala kang tumingal prang campuh samya medali ler tatit wileting kota danyangkung manguncang niti benjang sangaji mijil Latinyo ngedale wuwus kutha Surawilaga adalah iya Manarya Warta Manarya Warti Kula satriya Banjar Junut pundur sasana manyadong dawuh kados pundi kabar kawusananipun Stinggil Praja Ngastina kula pundur sasana cumadong dawuh man Kang putra pun Jaya Jatra cumadong dawuh aman Satra Tirta tinang cumadong dawuh aman Bambang Sutama cumadong dawuh paman Para Kurawa siji rungokno kaping pindho gatekno kang sarta lakonana wa sing pasewakan ya kuwi eyangmu saka Talkandha Mahatma Bisma rembukan wawan pangandikan kelawan kakangamu Ngastina Sinu Prabu Duryudana wa sing ngrembug ya kuwi ngrembug babagan tumruning wahyu mustika jati
anak angger Duryudana kepengin gayuh anyadang kang sarta anyadong tumreng Wahyu Mustika Jati kuwi nggih. Durung rampung wawan pangandikan kedadak ana sawane Brahmana anyar katon namine sinten man? Namine sinten lan pandhita saking pundi? Ngakune pendhita saka Pratapan Sendang Purwa. Peparape ya kuwi Begawan Harimurti. Harimurti pantenge mengkono Dursasana. Harimurti saguh nggayuhke tumedhaking Wahyu Mustika Jati supaya mudhun ana ing negara Ngastina diantuki kelawan Sinuhun Prabu Duryudana. Nanging sarana tumbal kuwi tumbale para Pandhawa. Lah dalah wis ndak titeni. Angger ana Brahmana utawa pendhita anyar katon janjeni kepengin tumedhaking Wahyu mesti saranane mateni Pandhawa. Ibarate arep nyapu ning sapune dhewe kuwi reget wis kowe ora usah ndadak kakehan rembukan, ya. Awit dina sak mengko rembukaning Begawan Harimurti kelawan Prabu Duryudana agawe kogel penggalihing eyangmu ing Talkanda Mahatma Bisma satemah jengkar saka Stinggil. Lan Begawan Harimurti njaluk syarat-saranane supaya Pandhawa mati ya kuwi syarat-saranane Pujangga Agung negara Ngastina dijaluk. Satemah eyangmu Begawan Durna ya gurumu ya ora narimake perkara kuwi melu jengkar saka Stinggil Keraton negara Ngastina. Mula dina iki Kurawa ndak perintah dombana manunggal kekuatan kelawan Pratapan Sendang Purwa supaya saya kuat supaya saya bakoh kekuatane. Lho nggih ngestaken dawuh mak, lho nggih ngestaken dawuh aman. Aja nganti slindur sing dadi rasamu. Budhal dina iki aja mangu-mangu ndombani njampangi tindake Begawan Harimurti supaya kasembatan ing Setya Wahyu Mustika Jati bisa digayuh kelawan para Kurawa. Budhal kereken gendera lumaris aja nganti nguciwani. Nuwun inggih ngestaken dawuh aman swata menatap bendhe budhal dina iki nuwun inggih amit madal pasilan. La, yo, la. Ayo. Sur kamber
Wah, kaya. Ulo kaya. Andedel gayo gegono risang ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning ware mbadhok ulam tanpa tuwuk mina-mina Drajaladri welatala jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara menika kula sawang Yayi Raden Setyaki ingkang dabyang dhateng mriki lho ya Kakang. Kakang Anoman pancen kaparanyata. Aku aning kene ora mlaku nganggur tegese ora dolan nglengkara. Mapan kebeneran yen aku kepapak lawan Kakang Anoman merga Setyaki ana ing kene bakal njaluk senjata pitulungan marang Kakang Anoman. Ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Badhe nyuwun pitulungan menapa? Manggene Kakang Anoman ing dina iki Praja Ndwarawati lagi ilang gedhen-gedhenan. Apa Kakang Anoman ora nyumurupi apa Kakang Anoman ora krungu kabar utawa pawarta iki? Waduh babar pisan mboten Raden. Ing ngripah lungguhan sak mengko Ndwarawati lagi ilang gedhen-gedhenan. Lah sinten ingkang murca? Kawruhana Kakang. Dina iki Nalendra Ndwarawati Kaka Prabu Kresna murca kang tanpa pepoyan ya jagat Dewa Bathara. Banjur sapa sing tak sambati, banjur sapa sing tak jaluki colok pepadang ora ana liya kejaba mung Kakang Anoman. Nyuwun sewu nggih nyuwun sewu mboten kok kula nampik
paring pambiyantu paduka Raden niku mboten nanging kula menika jejering tiyang sepuh. Nggih. Kula nggih bibar nampi tangisipun Kang putra pun Antarja kalian satriya pringgondane Raden Gatotkaca. Awit ing ripalenggahan sakmangke ingkang murca menika mboten ngemungaken sinuwun Prabu Kresna. Lho. Lah banjur sapa Kakang Anoman? Mugi kawuning ngono. Ingkang murca mboten namung sinuning Ndrawati. Nanging ripalungguhan sakmangke putri Madukara garwanipun Paman Arjuna nuringgihipun Dewi Bratajaya utawi Dewi Sembadra nuringgih murca ingkang tanpa pepoyan jagat Dewa Bathara. Gunjing langit gelap-gelap katon lir gincanging risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik wah iki banjur murih prayogane kepiye mekaten Raden kula pitados sajroning batos murcanipun sinuring Ndrawati kalian murcanipun Ndarawayu Bratajaya mesti kagungan niat ingkang sae, kagungan niat ingkang becik. Kinarya katentremanipun para kawula, kinarya katentremanipun para bebrayan agung. Ya yen pancen kaya mangkono, ora usah dadak kesuwen. Ayo Kakang Anoman tak kanthi lon-lonan lumaku, ngener mlaku ngulon. Kanthi niat kang becik, kanthi niat sing apik ngupadi murcane sinuwun Ndrawati karo Ndara Putri Bratajaya. Monggo kula dherekaken Raden. Anoman malumpat sampun kaping miting Nagasari. Mulat mangandhap katingal manungsa yukur ageng ramane tole mudi sarana raja genes wicarane Rekata sang Gatotkaca tinon
mapakara kosuta teka pira kresna para teman hara muji saktinira para teman har muji saktinira ngaglah ing tenging delanggung risang Gatotkaca nering ciptarsa ngambah dirgantara Apa? Aku potongan 500 ijol. Ora iso. Tak toroki 1 juta wis. Karo aku tak toroki Mas, aku kulino torok. Jane wedokan opo to jane iki? Lah iki lho, mae kadol sawahe kadol nggo noroki lanangan. Pokoknya sampean karo aku, Mas. Iya sayang. Sesuk sampean prei gak? Prei? Aku jak dolan ya, Mas. Iya kacak ning pantai. Ini kan kita jalan-jalan ke pantai ya. Ayo Kita berenang nanti kamu pakai bikini, aku pakai pakaian renang. Yang itu swimbook ya. Mas, iya. aku yo tumbasno bikini to, Mas. Bikini ngono kae lho, Mas. Bikini. Aku yo pengen kuwi lho, Mas. Sing kathok ki lho, Mas. Tak tekono cawet wae. hei dijamaah Pak Yudo dijamaah Pak Yudo Tak tekono kathok sing ngapret terus guri ana gambare kok. Padahal mlaku. Terus Mau Demikian, iya. sehabis kita berenang kita kan lapar, kita makan. Aku pengen makan makanan yang enak, yang hamburger, Spaghetti. sama makanan Cina yang itu. Aku melok ya. Ora, Mas, bagianmu kowe ono. iki karo aku. Kan habis berenang aku kelaparan. Terus aku mbok maem ning ndi? Ning gone makan ayam di pinggir jalan. Berarti penyetan. Ora, awake dhewe lunggone pinggir jalan, Iya. ngenteni ana pitik lewat ditabrak truk. Yek. Arep mangan iwak pitik kok ngenteni. Sayang, Iya. kalau aku haus, aku pengen minum soda gembira. Aku ingin minum susu. Mas. Kono soda gembira, kono susu lho, Mas. Kan haus. Wis ora usah gatokno kene awake dhewe ku wong kere. Yo nek iso. Paling ora ya jus Ya lah. ngono lho, Mas. Jus. Pokoknya sesuaikan ngono lho, Mas. Ya, Aku jus, krem jus. Jus mangga, Yo tak jus mangga. ojo jus mangga. Napa? Ora usah mangga. Apel. Apel lagi nglarang. Wortel, Mas. Gua kelinci apa piye? Dah lah jus apa lho, Mas? Jus debok karo glugu. Apa enek kok jus glugu lho. Kono ya dadak tok sampe kene lho. Sayang, Mas. nanti kita tidur di hotel ya. Iya, tidur di Hotel hotel. bintang 5 yang kasurnya empuk, AC-nya dingin. Asik banget. Mas, nginep gak? Lah ngono piye? Dah nginep gak lho sama duit gak? Ojo ning hotel. Kok aku sing Ning hotel bayar? ya asine wadem kene ora kulino iso masuk angin. masuk angin Awake dhewe tuku anu nginep ning ruangan sing ana angine sepoi-sepoi. Berarti udara segar yang Betul. asli. Betul. Apa, Mas? Ning gerdu. Ora lho, enek pacaran ning gerdu apa tuman? Lah, karo Apa kene- umum? Kene Pak jagane nek pae maling lho. Sampai Nanti aku kita mesti- beli mobil ya. Mobil yang apa ya kamu sukanya apa? Velfire suka enggak? Pajero. Pajero, oke. Apa? Aku yo gak meminta muluk-muluk lho Mas, wong aku yo ngerti sampeyan. Apa? Nanging yo aku pengen ngetes kepekaane sampeyan. Rasa jaluk mobil. Lho. Aku rene ngebis jaluk mobil. Wah, set. Ojo jaluk mobil pajeke larang. Kowe tak tukone kendaraan, Ha-ha. sing begitu wong ngerti langsung ngetutne. Tenan to, Mas. Tenan. Dan dikira kaya artis-artis. Nah, Ngono wong kae, ngetutne Mas. kuwabeh. Fane akeh. Iya. Apa, Mas? Pendosa. hei La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mas, kok Bojo gak kok rapi iso arep gelas. dipendem lho kok Ngono iso. kuwi, gak. Anu sing Yen aku kangen kangen karo
fotomu neng kamarku. Asik. Kamu jangan dekat-dekat. Tidak, nanti kita tularan melarat. Iya, jangan dekat-dekat nanti kita ketularan melarat ya. Lagu yang cocok untuk kecantikanku, Mas. Alah. Kaca. Kok gak romantis blas? Tonggo kono laku krungu nyetel Iso song gajah, kuwi lho, Mas. Apik. Kok gajah-gajah mah lho, Mas. Aku kok kesia-sia terus. Sing lagune saiki sing lagi viral kuwi lho. Heeh. Aja dibajing-bajingne kuwi lho. Dibanding-banding. Ah, nanti. Kaya ngene kok dibanding-bandingke. Asik, semangat di atas. Kaing-kaing Saing-saing tapi ya nih. kok saing-saingke. ya mesti kalah. Asik. Tak ya aku ya ora mampu mongsaku Mumet. mencintaimu. Semaput nih gue. Bendang bongko bentuk beras. Bojo pateni lho kok iso. Rumah aku semuyo-muyo karo aku. Ayang-ayang tetangga sebelah kok sering tukaran aja ya. Emang itu enggak harmonis, beda lah sama kita. Kita kan Hah? harmonis. Nggak mesra banget deh. Kok gak anu atimu ngono kuwi. Gak Lah piye? biasa. Yo Kok sing kok wedok meletik. ngono kuwi lho, Mak. Ayo Ki. Dibanding-banding nih. Anu. Apa Ki? banding-banding nih ya. Banding-banding Iya, ya. Ini kanggo bulurah. Bulurah. Engko bibar iki bulurah katuran Naik, minggah. siap, Oke. siap. Biar bulurah naik, nanti joget bareng dibanding-banding nih. Oke, siap. Oh, ngaten. Bulurah dipersilakan untuk naik ke atas genteng. Panggung. Panggung, Pak. Panggung pasti ngliwati genteng-genteng kata. Nggih, nggih. Iki Monggo, bulurah sini, monggo, silakan, kembaranku lho, bulurah. Mas. Bulurah, Bulurah silakan. kembaranku. Monggo bulurah. Ujung jari balung rondo. Monggo bulurah. kepareng derek lumaksana tumuju wonten ing pepanggungan miyanipun ingkang hamenggongatipun ibu lurah sasana ingkang dalung punika ora badhe paneradan dan kan bareng sampodho bareng sanadeng bapak-bapak bareng dan mertete kono sarat mangkani tumuju wonten ing sasana palenggane kang dan santopo kemudian lalipun bulurah nggih don beri konco-konco bulurah cono sampun tumuju wonten padane bulurah sampai cono ta Kowe jane Durmagati apa piye to? Mana kayak MC jaranan. Sayang, Lah ayang. Ben sayang bedil Pak untuk- Lurah. Tonyo Pak Sumaji kapok engko bulurah nyuwun pangapunten ingkang agung awit kelancanganipun kanca kula punika. Sami-sami. Nggih, damel tai lalat nggih. Bojone tepit tai kebo sak muwen. tebak resik kandang. Mana Bulura? Bu Karsupin. Nggih, Bu Karsupin tahu nggak cinta itu apa? apa sih? Cinta itu manis. Iya. Manis itu madu. Iya. Madu itu berasal dari tawon dan tawon itu punya entup. Asik. Kalau Bu Karsupin cinta sama aku, maukah Bu Karsupin aku entup? Tonyo Pak Sumaji kapok. Monggo iki nyuwun dawuh bulurah riyin. Bu, Nyuwun lur. mangga budhawuh katuran. Komentar malam hari ini kados Nggih, pundi, Bu? radi mriki, Bu. Monggo. Budhawuh katuran lurah. Kami kan. Surat paringan Kurang dawuh. dawuh. Nggih. Komentar pada malam hari ini. kados Ibu warga pundi? masyarakat. Saya masyarakat Sepatah mungkin. kata dua patah kata monggo kados Nggih. pundi, Bu? Ya, Bapak. Mas no aja. Mas, Om nggih mboten Mateni apa-apa. pasaran. Mas tapi nek bojone TB mboten saged muni Mas. Ngas. Merongos. Piye, Ngas? Merongos Mas Meko. Iya. Pak, jenengan itu wajahnya kok lucu banget ya. Sampean tumbas Bu nek esuk nggo ketak-ketakan apik. Aku iki dilem karo Bulura kok menjatuhkan harga diri kowe. Enggak bagusnya koyo ngene kok, Pak. Bagus. Kena digo dolanan putuku. Dan niku kena Sampean digeder tumbas ben Bu tikus niku, aku. saya sampean tumbas. Nggih, damel pajang-pajangan nggih mboten napa-napa. Bu. Aja ta. Macam iki tenten tikus. Gue cetek geni lah, Pi.
Kados pundi, Bu? Nggih, terima kasih Mas Akbar. Nggih, Bu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini luar biasa. Bu Lurah, maaf, sandalnya dipakai saja, nggak usah dilepas. Ngawur ae. Sandal telek tok barang kok gawa. Kuwi sandalku lho, Mas. Sandalnya Bu Lurah. Oh, sepatu. Bu Lurah sandale lili. Ya Bu. Jenengan Bingung nih ngomong apa? Lali nggak usah ngomong Bu, nyawer aja cukup. Hei! Saya nyawer ambil sendiri. Wah. Ini. Pokoknya jenengan tuh Bu niki Bu. Bu, Alhamdulillah, tukune ya. tangga-tangga. Wah hebat Bu Lurah. Jadi alhamdulillah luar biasa Mas Amin, Akbar. amin, Ini amin, Bu. masyarakat warga sini antusias sekali. Kelihatan juga menikmati banget atas ini Hiburan, penampilan, hiburan. hiburan Nggih, dari nggih. Panjenengan. Amin, Terima amin. kasih. Alhamdulillah, Jadi, Bu. ya mudah-mudahan ada rezeki lagi. Amin, Jadi, amin, kita bisa amin. ngundang jenengan. Amin, amin. Kapan lagi, Bu? Kapan? Tahun depan sampan panjeri saiki. Lah. Celak lali Bu. Napa kula DPR-an, Bu? Wale. Ben ra nyalang liyane ya. Sampun. Manut. Aja dibanding-bandingke. Bu Lurah bar nampa putu. Wah. Selamat, Bu. Selamat, Bu. Selamat. Terima kasih. Wajahnya kayak saya Bu. Enggak. Ojo. Yuk, Oh, alah lele. Madam. Bulurah yo gila. Ojo. Leh madam-madane. Wong ndas kaya neker kok. Mbok melawan. Apa enek ndas kaya neker ra. Monggo Bu, aja dibanding-bandingke nggih. Aja dibanding-bandingke, Bu. Goyang Napa- sareng-sareng. napa lintune? Napa Para ngene, warga. nggih? Satu. Oh, mboten napa-napa. Joget-joget Joget, napa kali Bu. ibu-ibu Warga-warga liyane? saya Wonten mungkin saged pamungkitan? joget. Jogetnya Wah. nanti sekarang. Oke. Jogetnya enggak apa-apa sih. Oke, Siap. siap. Karena tak Joget. nyoba layak kangen, Dibanding nih cuman diajarin ya Mbak ya. Nggih. Kita nggak punya Tenggen kula Bu seminggu mesti dadi. Dadi Di apa? apa? Dadi omongane tangga-tangga. Ayo napa niki? Aja dibanding-bandingke nggih. Siap, nggih. Nggih. Ibu-ibu joget, Nggih, mboten Karena ini napa-napa, suka Bu. bersukaria, gaya Bersukaria. regeng, Ah. seneng-seneng Yo pokoknya. monggo. Mbak Mary ajarin joget, Mbak. Oke. Menyapa ngerayu iki ya.
Ibu Lurah sekarang yang nyanyi sendiri. Khusus Layang kangen Oh, Bu jee. nggih. layang kangen. Lagunya Layang Kangen. Nggih. Nggih. Oke. Nggak apa-apa, nggak hafal Bu. Yang penting nyanyi. Yang penting pede dulu. Nggih. Arep muni nyawar gak pantes. Gak mantep, ojo. Cek Mas, kempelno ngene Bu Lurah kempelno lah mike Bu Lurah niku jenengan Mik. Mik. pentele kuwi sama nunggahno. Pentele sapa? Unyerane Ya putra. ireng-ireng sama nunjukno. Mike unjukno. Bayo. Mike kuwi lho mixer e. Aku melok keri. Sabar Mas, sabar. Sabar ya, aja Mas. Sampean suka. Abot-abot Sampean golek duit. Nggih. aja mbok rungokne WKKN. Dulu kesini pertama kewecil lho, cuweking. Lho Mas, Ayo, kenapa tak jan benakno Mas? perawan ting-ting lah kok saiki. Alhamdulillah. Lah kula diopeni niki Bu. Oh, Niki nggih enak Inggris. rusak bae. Rusak. Rusak. Tak katul terus begini. Kok kira sapi apa? Layang kangen.
Hebat, luar Hebat biasa, bisa Bu men. Lurah. Suwantene jenengan sae, Bu. Jos. Ah, Pak Dalang muni ngono mergo ditanggap. Tapi estu lho. Apik tenan no. Pripun. Mikir. Padene suwantene jenengan sae, Bu. Tapi aja lali sawerane. Boten. Boten ten. Mriki niku mboten nate nyuwun napa-napa. Lah ku ya apa Terus siapa, kerdos? Pi? Kok malah terang-terangan. Pak, Pak. Sumbangan kota amal, Bu. Malah anak yatim piatu nih, Bu. Suami pekayo ngene iki golekno sing wedok. Suami pekok. Wow, sinten Bu sing badhe joget-joget teng mriki sinten? Napa saking perangkat napa Perangkat, ibu-ibu napa monggo. ibu-ibu. Bebas niki acarane Monggo Mbak Indra. masyarakat ngaji Indra. piro. Mbak Oke, Indra, masyarakat. Mbak Indra. Sedaya mawon, ya? sedaya mawon. Ayo, Masyarakat monggo niki acara Monggo, jarang Mbak lho, Indra. Nggih. Silakan, Mbak Indra. 1 tahun Nggak sekali. apa-apa, 1 kali. Ayo. 1 tahun sekali. Monggo ayo naik nggih. Sinten Mbak Indra Mumpung, kali sinten, Bu? mumpung. Nek munggah ndak munggah engko bar getun. Lah, munggah ayo munggah ayo. Mergo Andik iki wis gak enek ya. Ndak ada. Ono, Bu. Kok ora ono? Maksudnya dia enak. Maksud saya setelah ini kan jenengan pulang. Oh, nggih, nggih. Soalnya kita nggak ada kamar. Nggih. Mbak Indra, monggo Mbak Indra. Monggo. Iki ya. Monggo. Mbak Yayu. Yuk. Monggo. Mbak sinten malih, Bu? Yo disepati. Monggo yo. Hebat ngadi piro? Sa. Lah niku ibuke sing damel Lho, apa? iyo. Jilbab biru niku mboten, Bu. Biru. Ibuke. Mbak, monggo Mbak. Mriki lho. Monggo, Monggo Mbak. datang mriki, Monggo. Mbak. Anten cok bakal teng mriki. Lah wae piye to Mas ditutno kok ngisore dhuwur ning ngisore dhuwur. Mandak gak Iki lho, loro. nyekeli mbake iki lho. Tak cekelane. Ya wis. Mriki, Mbak. Cok bakale ning kene iki lho, Mbak. Ayo iso buka dhewe. Hati-hati, Mbak. Pinter. Potrek ya, foto-foto. Ayo joget bareng iki. Napa niki, Bu? Kekompakane. Lagune napa? Ketua Oh, PKK. Ketua PKK. Oh, Ketua PKK. Ketua Ketua PKK. PKK. Ketua PKK. Bu Puji ya? Bu Puji Bu mana Puji. ya? Monggo Bu Monggo Bu Puji. Puji. Ketua PKK, monggo ayo 1 tahun Sesekali sekali. nggak apa-apa. Ya, ibu-ibu senang. Setahun bisa. sekali kita tampil di depan warga, enggak apa-apa. 1 tahun sekali. Monggo Bu Puji. Ibu Bu PKK, Puji. sepatus beten PKK. Oh, lagi. Ibu PKK. Monggo, Bu monggo. Puji, Bu Monggo, Puji. monggo. Bu, monggo. Monggo. Monggo, Setahun Bu, pisan. jenengan langkahi niki mboten apa-napa. Wah, Ben tukul. wah. Bu Setahun pisan. Bu Puji gelang sak lemari digawe kabeh. Angger nyalami wong. Monggo lho, Bu. Monggo. Ditanjakke Kak. Tolong ngono, Mas. Lah, Monggo, niki Bu. Ibu PKK Bu, ketua PKK Bu niki nggih. Nggih. Wonten malih, Bu? Sinten monggo. Pun aman niki tok. Oh, Lali janjine. Oh, nggih. Oke. Biasa lali janji, Mas. Dia makanya suka lali janji. Bu. Tapi saya enggak. Kayak diciwel. Itu diciwel. Ora apa-apa neh lali janjine neh ya. Neh no. Lali janjine saiki lho ya. Heeh. Kemudian wakene ditepati. Heeh. Pak Budi nyuwun sewu, Mbak Jamini kudu lali janji nanti tak elekne gampang. Oh iya. Pak Budi. Ini Budi. Piye lho? Ini Ibu Budi. Pun niki pun siap semua. Instrukturnya siapa ini? Instrukturnya. Instrukturnya Bu Lurah. Bu Lurah. Oh, nyanyi bareng, joget bareng monggo. Senam juga boleh, Bu. Oke, siap, Musik siap, kah? siap. Wah, melan piye? Musik. Musik campur gamelan. Waduh, muar keleren kok. Yuk, monggo lali janjine. Ya.
Aduh, ambekan sih. Wah. Lanjut. Ya. Belum. Oh, belum. Pertama-tama sugeng dalu Wah, warga ngadi piro. Ngadi piro nggih. Semangat nggih. Semangat. Semangat. Siap? Siap. Janjane